kaya senajan aku wis sumpah urip kabeh to iki tetep tresno lair batin nih kowe ngerti ya iso kaya ngene iki penyakite kowe ngerti ora pono kae lho sing ngakon lah kok iso menang-menang ngeteng wong-wong kena bola-balik ke penyakite kowe kok nek bogel sing ayu kabeh dipateni iki rombongan nom-nom sing tuwek dhewe sapa lah aku aku ngakoni to tak akoni joker nadiku ngomong jalaran perpisahan dipaksa Yoga kali koboi pekok. Ora, jenengan ngerti. Sing muni dudu cangkeme, sing muni ki gamelane. Muni ki gamelane kok muni. Ore lah, ora munine piye? Mas. Munine piye? Sing kleru ki jenengan, Mas. Ibarate carane iki tuku balon-balon sing anu to, sing titut-titut. Ben iso munin, Mas. Iki titut-titut cekelan. Males aku. Nah, ben penak ngono lho, Mas. Apa ben muni piye? Ah, tak titut apa piye? nyekeli ae iki lah. Oh, gian toh. Gamelane kabeh muni Mas Joker. Heeh. Lek Cito. Gamelane anyar kok ya. Anyar cecetane kok. Cecetan piye? Cecetan. Kuwi asli biyen Plitur dijak coklat iki. Iki anyar perdana lho iki Semar Mulyo duwe gamelan ki rumah samu. Gamelane Semar Mulyo perunggu. Ora ngene iki aku titen kuwi nyewa iki. Ya mosok seng. Nyewa nggone Gina Wibowo tak omong Ore. Hei. Kok nyewa ta, Mas? ngomong ke sisan anyel aku. Iki saka Sragen lho, Mas. Kendange genange lho Cahya Muda. Oh. Serah foto, Mas. C iki lho mripatmu C Cahya Muda iki. Iki matamu katarek apa Ah, piye? malah nemen malah mata-matake. Jalaran berpisahan dipaksa. Berpuput. Iki garakane penak. Cacai gak mudeng aku bengi jek pindah. Ngene. Pengen ngerti senam kegel ta? Heeh. Omong jalaran berpisah. Dipaksa. Ayo. Apa?
aku meropo ya. Panjenengan kaya walit to Mas. Angger ana barang Hei, rada nih. mentul sithik. Ngono kaya matane iki menteleng lho. Rumah samu namu jos ngono apa piye? Jas Mas. Kowe ngerti Bar mobil? suntek kok aku kok. Kaya Luxio lho kowe iki ngarepe gak enak apa-apane blas lho. Beda ora Avanza ngarepe jane majune. Makane Mas, mata ki nganggo lensa cembung, nganggo lensa cekung. Nek matamu lensa cekung ya cilik Mas. Wong kabeh lensa cembung kok Ngamal rega lho. Kok iki ora lho. Jenengan iki aja Menamu ngono. tok. Ya kono wis dipreteli kok ya Mas. Sing genam mreteli kowe kuwi kok. Niki Pripun, nopo? Pak? Lho tenan to. Oh iya. Diparani ngoyo ai. Cari kok. Dieteni ngoyo ayo. Cari wis. Iya. Wong yen ora kebenaran anane saja asto wong yen pitutur licikan anane saja sono Ngerti pura? Aku loh, kaya ngene iki mergo apa Mas? nih. Ngibur kae to. Oke, aku ngerti nih. Lek sesi lagi ruwet. Nggih, sebanipun Pak Detu Kimel ya Allah. Nih, timbang kowe ngukur nggonku, ngukur ngene Mas. Bareng sampun bapak. Parani oyo oyo. Kagel. Wong wis lunga. Dikonteni oyo oyo. Jarene wis teko. Halo halo. Warna-warna pacawane. Jane setrumu apik ora? Ngono sombong ram. Walit. Asli. Walit mbahmu kuwi. Ume Kowe iki jenengan kuwi lho. sinyalmu diapiki lho nono. Wong kok. Sosok mati sosok urip iki lho, batu ya anyar lho jane Kuwi iki. tanda-tanda Mas. Sing duwe sono. Ora. Aku kok. Sing nyekel lho. Hah, masyaallah, masyaallah. Hei,
Halo lu, HP iki? Masukin mas. Ya. Ayo. Ayo. Kowe bakekmu nih. Ya Allah, campur sari apa ya udah sepi. Ya Allah. Loh, Amin. ya Allah. Kayak duit toh. Ya Allah. Nah, wis. Duit sapa? Duit. Dwi Lestari. Iya. Udah enggak usah Pak. Ya Allah, napa? Bojonyar. Oke, siap. Jan. Ini. Ah, Duit ini. walit Pak niki Oke, Pak. kathah, Pak. Padahal aku ini gak enak loh, ini harus dikei ya. Apa? Bojanyar kan gak enak, harus dikei. Jenengan. Siapa, siapa? Monggo dikampleng, Pak. Matur nuwun. Pada setu lah, Mas. Calon sepi tenan nih. Ya. Lagi jam piro Aku nih? ki ngibur joker, Mas. Angsurane akeh. Esuk mau wis kalah akeh iki. Nemen. Ngeslot. Jero. Jero berarti. Lah ya, mulane tak kaya ngene iki, tak rewangi kaya ngene iki ngibur kae. Berarti? Sakno utange akeh. Aku yang ngibur kowe ker. Ya kan. Kowe jajal. Ngeslot terus. Kowe ngibur Mas Sis. Lah iya, nyapa? Ku duwite akeh kok ngibur Mas. Oke, piye ora ngerti. Bareng. Halah, sedekah lagi. Masyaallah, Mas. Mbok sing tenanan ngono lho, Mas. Nah, jadi jeleke lho, tambahin lho no. Ayo, Halo lu. masukin. Pitulasan apa piye? Ahu Mbah. Pitulasan apa piye? Bareng sampun pepanggihan. Masih iso guyu. Lah ya. Campur sari koyo ngene ya, Mas. Sing nonton ngono kok akeh apa ora? Kowe ra ngerti sing nonton iki ajaib anu wong Streaming. goib kabeh. Iki sing kebak wong iki. Kalah to karo Masalah tonggo. gak roh. Kalah to. Kowe pengen No. Apa? MC-ne kowe kok salah. kudune sapa? Kepyuk. Kepyo ora nyambung di telepon. Ki mau lagune Wes. Roni kok lucu tuwek kok ngono ya. Lah padha tuwe sak leteng kowe iki. Tapi kono gak lucu. Kono Roni Karo kira. Ronggo. Ronggo pas hahaha. Bedane kowe karo Roni apa, Mas? Roni ki mentok-mentok bidan, Mas. Nek kowe lho Asiu. Ora nih. Kowe nek belani Roni. Apa peh dulure Joker. Oh, kancaku suwe kok. Lah iya. Lawas kok malah. Berarti kowe nek hubungan karo Joker. Gak apa-apa. Oke, baik. Bolak-balik nginep kok, Karo Roni kuwi. Masyaallah. Seleramu tuwek bae ini. Tuwek yo ben to, Mas. Ora apa-apa nih. Iya. Selaku meneh dhewe closing. Tenan apa ora? Mosok campur sari apik koyo ngene iki closing lho, Kowe Mas. maca ning undangane apa ora? Ora piye? Jam 9 sampai jam 5. Kok njaluk kena cas kowe. Sopo sing Ya Mas ngaruh aja. cas? Wah iya. Gak apa-apa, Mas. Awake dhewe tekan subuh yo gak apa-apa lho. Oke. Bom-bom ya bersedia, kontennya oke. Bu. Lagunya apa nih mau? Kok sik? Kowe kalah apa menang? Kalah toh? Aku ki hiburan ning kene kok. Aku tak teko puput. Iki ki sak Kowe kalah sak apa rombongan iki Kowe ki. kalah apa menang? Nah ini. Sak rombongan iki ki judi kabeh iki. Nih, Rumangsa bandar judi kabeh. Bangkrut iki siji-siji iki bangkrut. Apa meneh iki? Handphone digadekno. Bayangno. nah, Sampe nek ora bangkrut MC sini dhewe ya. Untung aku. Lagunya apa kok tarik-tarik beli jeblok ya? Lagu disiarke kok tarik-tarik iki lho. Lah iki Mas, rombongan kok Emang enak lagu Bojanyar. Gak enak banget. Wong gak enak. Rasa durek ini. Wong wis mulih. Nangis sajroning atiku. Nalika Jual mahal.
Mas Rene sing nonton wis balik yo. Yo balik. Wes dadi maju put.